patku pentir laman. Mergo sanggup tumindak kasan besari sawangan. Para siswa akeh pangorbanan. Kok tak jaluk gelem kowe ngewangi aku ngelekke kasan besari. Kowe aja mojo kirasaku. Barang dipeksa ki lara. Yen aku mau arep ngomong. Dipeksa karo aku. Yen ngono pedhot paseduhan. Ya kuwi sing tak entreni mergo apa? Aku ora seneng tresno ana ing Boloro. Kumalungko panjenengan kados pundi Pangeran? Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedakaken. Kula badhe mlapati tumindakipun Adipati Kalang. Menawi ngaten ingkang ngati-ati ranten Kalang menika tiyangipun licik. Pamit tambahan pangestu. Serang-serang. Lajeng aku isih duwe
cara. Cara pripun? Ora arep bali ana ing tunggul. Lho, Kowe sing bali ning tunggul. lah jenengan mboten. Murid-murid kandhani. Pripun? Nek aku gurune arep munggah ringin 7. Wah, Golek tombak para welang sing duwe kakangku Kiai Becak. oh ngaten. Menayaten kula langsung wonten punggul. Kok tunggul sing ngandani? Nggih. Aja to ngandhake nek aku kalah. Mboten. Tak tutup-tutupi. Nggih, aren. Ringin 7